Jagat wasisaning Dewa jagat pramudita yoganipun bapa kula Seta anak kula Nangger kula wonten dawuh panandika Kanjeng Rama kowe ngerti apa sebabipun bapa kok nandhang kanin kok dadi sedih penggalihku babar pisan ingkang putra kula dering dungkap pun Rama menggalihke tumindake pamanmu ya adikku Yai Patih Kincaka tata lair kae gawe tontonan gawe keramaian adu sawung adu jago sing didu jago menungso kuwi mung gawe dak-dakaning perkara ning sejatine dudu kuwi perkawisipun menapa Kanjeng Rama pamanmu Kincaka kae kepengin nyusun kekuatan golek bala kae kepengin golek bala yang wis akeh kancane rowangi madyobalane bakal sekuton pidak jempol gedhek antruk sakwise mangkono bakal nglerehke pun bapa supaya lereh ke Prabu mudhun saka dampar kepengin nyusun kekuatan ngerek gendera njaluk merdika kepengin uwal saka negara Wirata aduh Kanjeng Rama jejimaping kisah kula menapa mekaten pengangkaipun paman Patih Kincaka wis kowe percaya karo wong gerang aku kuwi wong tuwa wis parek mangan gempalaning jagat nitik pentile ala mengko ngunduh wae arep dadi apa pun bapa wis priksa karo lagak lagu-lagu legiane pamanmu ing kepatihan kae kepengin golek bala golek kanca yen terus akeh madyobalane kekuatane gedhe kepengin lengsarke pun bapa supaya mudhun le dadi ratu dheweke kepengin ngerek gendera njaluk merdika pungkasane apa sira bisa gawe pepadang jaranipun kanggo pengenteng-enteng lakon iki supaya rabeg nggonku ngrasake penandang iki Nger golek jago sing ampuh jago sing pengpengan jago wiring kuning jagone pun bapa makili wong sak negara Wirata menawi perkawis jago kula sampun ngurung jago minangka badal wakilipun tiyang sak negari Wirata sapa arane sapa bocah saka ngendi atmajanipun Ki Jagal Walakas saking pejagalan naminipun pun Jagal Bilawa jenenge Jagal Bilawa kasinggan mekaten Kanjeng Rama aja kadaluwarsa coba sawana mrene nggih seta kaya apa wujude Jagal Bilawa mendak alon tata tramsilanira
ngecum kenasanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto atur kang mawantya mantya alon wijiling sabdo jagat wasisaning dewa ya jagat pramudita yogaku kulup seta kula nonton wonten dawuh Kanjeng Rama apa bener iki bocah saka pejagalan anak iki jagal Malakas jenenge Jagal Bilawa lha inggih menika ingkang kula aturaken atmajanipun ki Jagal Malakas naminipun pun Jagal Bilawa coba pun bapa kepengin sambung rembug karo kamulaku ing negara Wirata sing aneh lan nyolowadi iki bocah nom apa bener kowe ingkang aran Jagal Bilawa kowe atmajane iki Jagal Malakas saka pejagalan negara Wirata kene Jagal Bilawa wah ora genep loro yen kowe takon karo aku Jagal Bilawa aranmu Jagal Bilawa bener kowe yogane iki Jagal Malakas iya aku anake iki Jagal Malakas saka pejagalan wah kowe ora lumrah yen kamulaku Wirata ki ora ana kamulaku sing gedene bebasan kaya petung menungso ngebaki jagat mongko rambute gondrong jenggureng ning ora medeni wong kok gedene kaya ngono gedene selawon-lawon oh Bilawa adane wong yen gegeden awak kuwi lungguh gampang le ngantuk aja padake tukang rebak aku tukang jagal tukang bekakak kewan kebo sapi yen yoga tukang rebak akeh le nganggur gampang le ngantuk ning yen Bilawa ora syukur isih sore kok aja ngantuk iya kowe tak timbali ngadep mrene aja kaget Bilawa ana bab sing bakal tak babarke sadurunge aku matur senenane Kawarna njaluk pangapura nggonku ora iso ndodhok mula mung basaku tanpa nono Matsopati Ratu Gustiku yo ora dadi apa kowe nungkak krama jangkar kudu kau nanging sak temene luhur lan jujur bebudenmu Jagal Bilawa pangestu ningsun tanpa nono tak gegem uga dadi jimat perkarane kowe ditimbali ngadep lumantar yogaku seta sengawit yo mung lumantar jeneng sira Jagal Bilawa kena kanggo pengayomane wong sak negara Wirata jalaran kadangku Yayi Patih Kencaka ngeningake adu jago sing didu jago menungso jagone adhiku arane Rajamala ingsun didhawuhi supaya golek jago kasepuhan minangka wakile wong sak negara Wirata kok pengangkahku ora genep loro ya mung kowe Jagal Bilawa panawasku kang sak trepe dadi jagone wong sak negara tak suwun kanthi banget kowe tak tandingake karo si Rajamala jagone kadangku Yayi Kencaka iya tak saguh nanging aku darbi penjaluk kowe arep darbi penjaluk apa yen upama mengko iso unggul jurite menang yudane Jagal Bilawa aja ngalembono karo aku mergo aku mung dermo nglakoni sing peparing kanugrahan Gusti kang nitake yo sing gelar jagat sak ingsine yo ning yen upama nganti ketelaya ing lakon Jagal Bilawa apes utawa kalah ora kena maido karo Jagal Bilawa ya aja kaya ngono kok malah semune kok mopo kendho
Kowe sing kuku bakuh sing kenceng ngarencang kaya wit pucang jagal Bilawa, kowe dadi wakil wong sak negara. Kowe tak seraya aku njaluk tulung mengko yen bisa kasembatan apa sing tok jaluk bakal tak udanani. Ora watak jagal Bilawa mono sadurunge muni sakwise yen tetulung ya tetulung rampung ya wis. Yen lumrahe yen wis paripurna bisa entuk gawe mesti bakal nampa ganjaran ingkang sakmurwat. Yen liyane Bilawa mesti ngarep bayaran, ngarep amplop. Yen Bilawa aku ora butuh amplop, aku ora butuh bayaran. Sing tak butuhke aku mung dadi kawula ana negara Wirata nyambut gawe rampung mangan sak cukupe wis. Yo tak sembadani matur nuwun Bilawa. Lah kok semono gedhening katresnanmu tumrap negara Wirata nganti upama ingsun bakal maringake ganjaran sakmurwat parandene Bilawa ke ora gelem nampa. Wargake laratna tuduna jagone kaya ngopo. Mungsi Bilawa kaya ngopo selak. Ora sabar mumpung awakku adem aku tak golek keringet. Seta kula wonten dawuh kantinen jagal Bilawa. Ulingku apa sing dadi penjaluke diduruti. Upama dheweke njaluk rokok ya diwenehi, njaluk omben-omben ya diduruti, njaluk mangan ya dicukupi. Watone kudu kelegan supaya bisa bombong atine Bilawa pamrih mengko unggul jurite. Inggih, mugi-mugi ingkang putra kula saged nindakaken Kanjeng Rama. Margake mertua njaba manjing mblabar kawat jangejening cangsing nganti yogaku seta. Bilawa tak kanthi metu njaba manjing ana mblabar kawat. Sadurunge aku njaluk pamit Masopati Ratu Gustiku. Sawangen jagati Bilawa menceng apa jejeg. Sawangen jagati Bilawa menceng apa jejeg. Kok ndadak mawi takon kaya ngono karepmu piye? Yen menceng pertanggani lakuke ora dideni dening Gusti. Yen upama jagati Bilawa kok jejeg, muga-muga entuk pengayumaning Yang Widiwasa. Tak sawang nganggo cipta batin jagating jagal Bilawa jejeg kukuh bakuh Bilawa. Yen ora aku njaluk pamit metu njaba nek jago Kanoman iku Raja Mala kaya ngopo. Duga digawa ngati-ati aja nganti hari. Seta margake kantinen jagal Bilawa metu njaba nyuwun pamit Kanjeng Rama. Utara lan Mraksangka sawangen kae mung trima anak tukang jagal kebo sapi saka pejagalan tegese mung trima bocah saka desa. Nanging adik-adike kukuh bakuh ora bakal tingguh, ora ulap karo gebiyaring kadonyan, ora mendem karo bondo donya. Ning dheweke labuh-labuh tumrap negara Ngamarta nyawa diudhukake. Oh, Ger, upama kamu laku negara Wirata genep loro wae, kamu lho sing jiwane kaya Bilawa. Mesti wembuh kuncara negara Wirata. Inggih, kula ugi mumun dhateng tekadipun ing ngabdipun jagal Bilawa. Kang mangkono margake metu njaba. Tata-tata siaga ing ayuda kandhangmu
Ya yogaku Seta aja ditegake. Manjing ana ing babar kamat janget jenencang tak suwun dijaga keslametane, dijaga katentremane. Yen nganti kok ana payu-payu saka manca negara sing kepengin ngremuk katentremaning negara Wirata, prayogane Gusti Sembadani bangga rampung ana. Prastawa timbalan dawuh paduka daya-daya madhal pasilan nyuwun pamit. Ingkang putra kula dimadhal pasilan Kanjeng Rama nyuwun pamit nyuwun raharjaning lampah. Wau to. Wis paripurna pangandikanipun Sang Prabu Masopati ya Prabu Durgandana. Nglenggahi tembung sabda Pandhita Ratu sabdaning Nalendra. Datan kena mula malih sepisan kudu dadi jelek saking palenggan gampar gading. Ing ayat sangganing Banjati Byada manggung katanggung Joko paloro-loro. Kondure sang tekan wistara kabalah bak samudra bena yen Cinandra.
Mundara sang Rekyana Patih undang ingkang Prawadyabala sur tambur yang suling mimaka kondo warna-warna pindha jaladri asri kamuryan mengko Kakang Kincaka selak ora sabar aku nyadong jauh kepiye pamodhahe Kakang Patih Kincaka nggone modhah kelawan Koko Prabu Matsapati dipinangkani ora ladalalo Kakang Kincaka selak ora sabar aku kepengin ngerti piye kahanane Kakang Kincaka nggonmu kepengin gawe rame-rame tontonan adu jago sing didu kuwi jalma menungsa sing didu kuwi aku minangka dadi jago Kanoman ya jagone Kakang Kincaka dening Kakang Prabu Matsapati dipinangkani apa ora yen dipinangkani mungsuhku sapa aku tak pengin ngerti aku tak pengin weruh pamriyen upama mungsuhku kok mung cilik tak ayonane ning nek mungsuhku kok mengko Sentosa Birawa luwih gedhe luwih sugih aku tak mundur wae tak mundur aja kaya ngono kadangku Yayi Rajamala ku jenenge kowe mlincur ora tanggung jawab nek ngadepi mungsuh sing cilik enteng kowe maju bareng weruh mungsuh sing kukuh bakuh bandane akeh bandane sugih kok kowe banjur arep mundur iki kepiye mergo aku lap yen weruh karo dhuwit aku pawitanku mung modal tenaga nek upama ditandhingi karo modal sing nganggo prabaya trimo mundur wae aku mundur wae perang yo perang aja nganggo dhuwit sing werna-werna wis saiki ngene rungokno aku tak kandha kadangku Yayi Kincarupa sakwisipun Kakang matur ana wersane Koko Prabu Matsapati disembadani dipinangkani nanging kowe kudu roh kowe kudu ngerti Yayi Kincarupa lan Yayi Rajamala apa sebabe aku kok kepengin gawe tontonan wujude adu jago kuwi sak temene mung gawe dak-dakaning perkara pengangkahku dudu kuwi pengangkahku mengko jagone Kakang Prabu asor yudane sakwise jago saka kraton Wirata kalah negara Wirata tak blengket